Priang gane aku sing diarani Rota Dendawa. Wong sakti mandraguna plimempon babut kelawan pandek. Ader. Nang. Woi. Priang gane aku. Pripun sih, Pak? Dikongkoning desa Rawalumbu. Kongkon apa kono? Dikongkon pimpinan. Iya, kongkon jukut apa kono? Dikongkon buang Jalaksana. Pokat kongkon sinoman ga? Jalaksana nak. Oh, Jalaksana. Lah, nak. Oi. Jaga Dewi Sore. Iya, si ngomong bengi siapa? Buta koplok ko. Nang, oi, priang gane aku arep jaluk diiring tumenak bendrong. Wah, wow, kayak konon. Aku arep mancing ning sejerone umat. Wow. Wow. Bot. Nah. Ora sekalian Supreme bete go turu. Go turu ne sire ana. Wah. Iki iya. Bantal dodo sembarangan bantal. Hey. Maksud iki bantal ke apes blaine. Apes blaine. Seumpamane. Seumpamane. Bapak iya. Tuan rumah arep mangkat kulit. Kawanan. Kawanan. Gara-gara. Gara-gara lengga-lengga karo bantal. Bantal. Adit. Adit. Kawanan. Arep mangkat manggung kawanan. Kawanan. Lengga-lengga karo bantal. Karo bantal ngeces. Iki bantal sing diarani apes blaine bapak tuan rumah. Oh, bapak tuan rumah kono. Nggih. Nggih. Nah. Oi. Iki bandal arep dibuang oleh tak beli. Oleh, oleh tukang nyeranyer dibuang. Yen bapak tuan rumah ikhlas, ridho. Bandal arep dibuang sing ado. Ijin dikit, bud izin. Pak. Oi, beluk. Bu, mene ya sedelan. Iya. B.
Bandal arep dibuang oleh dabeli. Ana sarate karo nggawa amplop ngono. Ana sarate kegong sing kok ngomong buta. Ba. Nun. Menek. Bu. Bandal iki dibuang oleh dabeli. Oleh. Yen sampean ikhlas rido ora iki bandal sing diarani apes blaine bapak tuan rumah loro yen ucapane ya sebar kentar kelawan kentir yen kentir yen kentar kekawan angin yen kentir kekawan banyu bur bur bebek luar Wah. Loro.